sesepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebih ingkang pitutur ugi dados jalaran manunggaling jalulan esti inggal kacepakno turuning wiji dadi dening rone kembar mayang winastan maradapa mega rumen garing nih goreng. Dateng sesamine gesang dening kalpota wujud langgenging pepadang pengantin putih putri ingkang saged nyimpet langgenging pepadang dening kembar mayang ing pagedhonganipun kagunganipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang dipunampilaken dumateng Bapa Adi Wijayanto kangge memetri putranipun Bagus Idris Febriani Dewi Ayu Wulandari murid saged runtut ngantos temekane kaki lan nini paripurna sesepuhing panggihanipun nindakaken puja brata kalajengaken upacara panggih temanten dening kembar mayang ingkang sampun kebak donga pamuji saking para sesepuh inggih awit anggenipun miyarsakaken kembar mayang mawi dipun wilujengi dipun pepetri donga saking para sepuh kawiwitan oyote kembar mayang winastan manten sajudu tansah gampil dening andong puring andong biru anggo monggo sareng-sareng ndedonga nyuwun ing ngarsane Gusti Kang Maha Agung mugi enggal peparing nur inggih cahya pepadang katentreman
kadhiwit waringin ingkang sajak ngrembayung subur mugi ing benjang anggenipun bangun Brainago inggah nuwuhaken sawijining wiji katresnan dening saged ngrembuyung dados pangiyup-iyupipun tedhak turunipun. Prateng sasana panggih penganten segera tinuntun dening sesuping panggih. Berep-sirep sidhem permanem tanono sabawaning walang alis. Keninging cipta nyenyuwun ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa. Sesepuh ingkang sampun pana ing pamawas miwah lebet ingkang pitutur. Ugi dados jalaran manunggaling jalulan esti inggal kacepakna turuning wiji dadi. Dening rone kembar mayang winastan maradapa mega rumembi. Pasemonipun gumalaring jagat nika namung wonten kalih, wonten padang, wonten peteng, wonten siang, wonten ratri, wonten jalu lan wonten estri. Dening sekare kembar mayang winastan daru lan kilat. Pasemonipun wanudya menika pawakanipun sekar. Menawi sampun winengku dening sawijining priya mugi enggal nguwuhaken wijining katresnan inggih putra ingkang kinaro kekudangan kidung para sesepuh. Putra ingkang benih soleh lan solehah tundhanipun saged ngabekti dhumateng bapa lan ibunipun, ngabekti dhumateng bangsa lan negari, tansah nindakaken menggah piwulanging agami. Putra ingkang den dama-dama den kudang-kudang lamun ta dewasa saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng asma tiyang sesepuh kekalih. Swasana ingkang edipeni winangun dening Sanggarias Lilik Purwanto ingkang kawijil saking Ngembul. Dening swanten ingkang sajak ngrangin gadhem lan nyamleng. Iki karana arta mara. Sampun setunggal warsa artane mboten mara. Nek sone penak mesti akeh sing nanggap. Mugi corona enggal uwal saking bumi pertiwi Republik Indonesia. Sedaya ingkang sami rawuh tansah kaparingan bagas waras. Allahumma amin. Mila sedaya tansah nindakaken menggah protokol kesehatan. Katon makambang-kambang sekar trimawar warna mawar melati lan kantil. Pasamonipun lamun ta winawar tembung kang manis ingkang medal saking kedaling ati. Kumantel ing padane netra temaneming sanubari. Mugi dadya pambukane karya ingkang utama. Paripurna. Tata cara midak wiji dadar ya wiji dadi upacara panggih temanten. Dene penganten sigra midak konangan tigan ingkang sampun katelah midak wiji dadi wiji dadar. Pasemonipun manunggaling jalu lan estri tinggal kacepakna turuning wiji dadi. Dening penganten putri lenggah sumembah mering penganten kakung wiji samparen pun mawi toya setaman. Penganten hangi cali saking Sukertogi saking Warana kanthi tulus mulya manggih Raharjo. Suci lahir satrusing batin. Wus tumata datan umyuk lan umyung sang janing paraga kang arsa hanyeng kuyung. Mring penganten kekalih kang agung kadya Nalendragung. Sumedya hamung nyuwun berkah pangestune para tamu putri lan kakung. Kang sedaya tansah sumpan jurung murih jinangkong lan pepayung mring rahmating Gusti ingkang Maha Agung. Dening puja pujiastuti ning binerkan dening sang janing para pinisepuh mrih Yono Widodo lan Teguh. Tinebena saliring godha pakewuh mugi anandangi pakaran tansah tumaju. Dening yen ana ruwet renteng kang tumampa mugi den adepi kanthi tatak tanggon lan tangguh. Linambaran keyakinan iman kang teguh sinartan runtutan warasuh
tundane murid kasembadan apa kang ginayuh artise buruh yang Surabaya ngono ya mae ning krana iki wis tinarbu kaya muga iki dadi jalaran kabeh enggal waloyo Jatiwal saka bebendu corona COVID-19 kang ngeridu manungsa ana saindenging bahwana iya iku mono pacoban saka Gusti Kang Maha Agung muga awake dhewe bisa kuat nglakoni yo tenan lho ning awake dhewe kudu tetep ati waspada lan eling iya manut pranataning pamarentah uga tansah nindakake protokol kesehatan yo yuk anakku apa wae mantene saiki wis padha gelem gemuyu iya jalaran wis kaiket janji setya tuhu ya muga-muga nduk bocah loro ki mongke nemong wengku winanku manut pituture Rama Ibu tindak lakune Subhasita tansah tata krama ing laku uga ngedohke ing panyendu pamrih murih pinanggih urip kang tentrem rahayu Allahumma amin yuk mantene putri didongake piye to nggih mantene putri muga gemi nastiti ati-ati tur tobeti mring guru lagi apik dongane mantene priya Mas Idris Febrianto muga bisa budidaya ngayani ngayemi uga ngeloni kanthi rasa tresna kang sejati ya mak kowe ngono wewarai para sesepuh ilmune uga para kiai murid enggal kasembadan gegayuhan kang KSD nggih iya yen kaya mangkono pungkasane aja lali sak bubare dadi manten ya nggih tetep nggone sujud mring Gusti kang binamut nindakake sakabeh sesanggemane uga nyingkiri sakabeh walere kanthi dasar agama piandel kang tinanut